Batak Kupat Luar. Kalian panjenipun Mbah Dalang Kidraja Sroso, kalian panjenipun Abah Dr. Gaji Muhammad Komari Sefullah Riki Poro Gawagis. Sesarengan kamangke wekdal dipun Batak Kupat Luaripun, sesarengan ngemot-ngemot sekerto permasalahan kesang panjenengan, panyuwun panjenengan mugi-mugi dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Lan nopo kemawon sukerto panjenengan sami dipun udari dening Allah Subhanahu wa taala. Takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kaping 3. Nggih. Dipun sampai mawon berdalam. Ringkingan ge, mungkin pun sekat munggah. Kalau kita nggak sah, tipe dari apa? Kalau kita nasi selang. Wajahnya yang selalu berseri-seri, tersenyum merekah indah, senengane mesem guyu sumeh semeringah, ora tau nyap bro, ora tau betut, ora tau beseng. Dalam keadaan apapun bu, wayah seneng wayah susah selalu tersenyum. Senyum niku wujud syukur dumateng Gusti Allah. Waya seneng, syukur, iling, cedek marang Gusti Allah. Waya susah, nge iling, nge syukur, nge cedek marang Gusti. Itulah ciri penghuni surga. Amin Allahumma. Ora tau gresah, ora tau gelisah, ora tau nyabrut. Niki wau kula tingali mboten enten sing nyabrut. Engko nak batin. Sungine rere. Wis panas, kliwatan segone. Enten sing kliwatan mboten? Boten nggih. Tujuane njenengan nak boten golek sedulur to? Boten. Dening bangsa kita dipun udari dipun bucal dening Allah Subhanahu wa taala, wasilah iki wau acara ruwatan Masjid Islami Al-Qomar. Amin Allahumma. Amin. Niki pun rutin Mbah Dalang antawis pun kalih dosa tahun langkung dari akan hadi coro ruwatan menika. Niki saben tahun nggih menamung milai corona winginane didamel setahun sepindah. Sak derenge pun ku setahun ping 3. Dan niki kabar gembira mangke insyaallah ruwatan sak selajengipun didamel setahun ping 2. Kesane mboten napa niku menunggu lama utawi di satu acara nggih ngeten niki ngapunten kengkeng tah. Nggih banyak yang daftar mendadak akhiripun estimasi persiapan dari panitia pun harus membengkak. Ngapunten ingkang kata tahajud ini tahajud yang sinten tahajud muyu lho kula riyen mboten nate tahajud kan malaikat roh yo awak melek bengi muyu tok nggih bar muyu terus turun neh nggih mboten cewek piye to kok ana ganjaran tahajud malaikat lho anakmu sing mbok pondokno mbok madrasahno mbok sekolahno saiki ben bengi iki yang mulai salat tobat salat hajat salat tasbih salat tahajud dadi ganjaranmu alhamdulillah mulane anake dipondokno di sekolahne iki bu nggih malaikat eneng-eneng apa neh iki kok ana ganjaran haji malaikat hajine sinten kajimu Pakde lho kula riyen dereng kaji warep daftar haji mbok pateni itu dua aku Pak De, ibu anakku Israel. Lo mau anak ganjaran haji mana kan? Lo anakmu sih buat pondok, lo buat sekolah, lo dunung agomo, dunung ilmu nih bagi warisan faroid. Awak mati nih galu warisan sak lo kayak orang dari tukaran dari oyo-oyoan. Neng apa utangmu dilunasi karo anakmu? Urung korban di korban ya anakmu, urung haji sampai dikaji no badal karo anakmu. Mergo ngerti agomo, alhamdulillah. Di pondok nih bu nggih monggo mboten sah.